Pak Ibit. Oh niki kabeh sarwa diladeni. Aku wis mangan ngono Pak Heri mau mie asli, mie godhog asli. Borobudur Pak Sigit. Oh nggih, kok nggih mie. Wah, mriki napa to Pak Igit jeneng iso seragam. Kok iso seragam? Lorong Borobudur, rumah makan Borobudur, joglo Borobudur, apa-apa jenenge Borobudur kabeh. Tak kandhani, Jo. Pripun to Pak Igit? Borobudur itu nama kecamatan. Oh, desane Ngargo Gondo, Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang. Oh, bakul pecel lider ya rondo pecel Borobudur. Pirang-pirang. Kesuksesan berawal dari 0 untuk menuju 1. Satu tujuan Pak Igit. Panjenengane luar biasa. Bengi iki gek wayangan sinden tekake kabeh bintang tamu full, yoga full. Ning transit mau yo wah iso koyo lampu disco. Kok iso? Mbak Lucy angger lipenan mati. Walah. Wedaan sithik mati. Walah. Kuwi kabele kurang kenceng. Niku wong pun dikencengi malah balone ora iso mati neh. Nggih. Wonten Mbak Lucy Brahman karo Mbak Elisa. Puja perkasa. Coba Mbak Elisa sih. Oh Mbak Elisa riyen to Pak Igit. Mas ojo diperoki. Ojo ditinggal tapi kaget hiburan. Bokyo Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam sugeng dalu macange Yulimbo, sugeng rawuh. Nggih. Sugeng rawuh wonten ya Magelang sih. Sugeng kok sugeng. Nggih, sugeng. Ya Borobudur menika. Ya dibilang aku nek diomong iki cedak Jogja ya cedak Jogja, tapi dudu Patio Jogja. Oh, gitu ya. Iya. Patio Jogja. Pancen nganu kok coba Elisae nek caturan dialog kaya ngono mergo iki ora tratus Jawa ning bapak ibu saka Sulawesi. Oh, mboten piyai Jawa. Kapangapunten sowan malih Pak Haji rumiyin pun nate Mas Seno. Nggih, kalih Pak Seno. Wonten dalem Demak. Nggih, saderengipun Covid menika. Covid kok kopet. Aku mikir ngantek luwara kabeh Pak Igit. Covid ya dadi kopet, sugeng ya dadi sugeng. It's okay, don't worry. Yeah, I'm so sorry about that. Okay. I'm so sorry about that. Yes, because. Can you understand what I speak? No. Aja sing ngomong kuwi malah angel. Ya piye? Ya mengaturkan dan berdoa. Yo, derek Mangayu Bagyo. Ya, derek Mangayu Bagyo. Derek iki sing disewake nggone Pak Nabi lho. Derek. Nah, derek Mangayu Bagyo menika 17 tahun. 17 kok 17. Jajal latihan 17. Aku ki asli kene kok. 17. Cedak aku. Kamu berapa jam tekan kene? 5 jam setengah. Ya aku mung sajam kok. Berarti yo akurat aku. Oh ngono ya wis. Ya. Ora ayu tak kon mulih tenan. Ulang tahun yang ke-17 tahun. 17 tahun. Ya puja perkasa muga-muga semakin anggone ngrembaka, anggone yo bisnis yo iso marake buka lapangan kerja kanggo sedaya menungso. Nek omongi sing penak. Membuka lapangan pekerjaan untuk masyarakat banyak. Ya gitu. Pokoknya semakin meluas SDM-nya. Nah, ngono. Terus saya bako. Amin. Saya awet ngeremboko. Amin. Ngeremboko dadi ngeremboko. Mbak Elisa sampun makaping-kaping dipun timbali Bobo Haji Hanafi sekeluarga nggih. Nggih, mboten kaping-kaping kok. Nembe ping kali. Nggih, niki kalih saged sowan malih kok tasih kemutan. Nah, kemutan bener.